Info terbaru, Mas. Lho. Piye, Mas? Info terbaru. Info terbaru ta? Oh, info terbaru. Ya ta? Enek lemari Heeh. plus meja rias. Kaya apa? Beli satu dapat dua. Ngono. Iki lho barang iki lho. Oh, ya. Iki jati tos. Oh, jos iki. Jati Istimewa iki. lho. Heeh. Iki wis enek meja riase, Mas. Di Iki meja riase iki. Wis kena tuku maca sret lho. Heeh. Sampe iki lho. Iki kena buka ada wedak. Oh, istimewa iki. Iya lho. Heeh. Wis enek lacine barang Ya. Lacine enek telu. Loh. Iki regane, Mas, Pira? 2.500.000. 1.500.000. 2.500.000 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir ya toh. ngono. Pembayaran COD. Oh, alah. Terus enek neh kene oh. apa? Iki. Iki. Piro iki? Iki sing tanpa tanpa meja rias, Oh, heeh. regane 2 jutaan anae. Iki? Iki 2 juta. Oh. Itu mending iki ya toh. Bahannya apa ki, Mas? Jati to, Mas. Kaya apa? Mosok ado kae randur nggo apa to, Mas? Oh iya, jansrit jati full iki. Iki pokoke. Beh. Lagi Iya. umpama, Mas. Heeh. Pengen tuku. Heeh. Tuku sitok ae lho, Mas. Ngeterne ning Banyuwangi ongkire piro? Wis to, arep tuku 1, 2, 3, 4, arep paketan. Bebas gratis ongkir. Bayarnya COD nek wis teko malah lagi dibayar. Oh, jan amanah berarti Iya. ya. Beh. Lah cara pesene piye? Pemesanan Heeh. ada nomor di bawah bio profil. Heeh. Nah, ditelepon apa di WA, Mas Agus butuh lemari 3 pintu harga 2 juta. Apa sing enek meja riase? Ya, siap langsung COD Banyuwangi gas. Oke. Oke, langsung di-spill ki barangnya. Oke, siap. Loh, harga 2 juta nggih untuk 3 pintu, untuk 2 pintu plus meja rias nggih harga 2.500.000. Jos.